Masuk ke kakak. Asok blondong. Kanggo pangarban. Yo. Oh, Sing kudu prawan-prawan. 444. Saiki disujo kali 140. Saiki dari 140. Aku lali kan. Yo ngene iki lho. Dengan surat tidak karo kakak pamitan. Apa wae bisa jadi lali. Mergo iki dene kakesanku karo sampean kakak. Yo lali sadian tunggu bakal lupa kan kowe maka ora iso bendune. Lo sama kowe Iya kakak. rasa jatah kesuwen. Bener kan kau udah. Apa gini? Yang kita beli kepiye? Boleh. Sesaji wujudnya apa? Perawan. Oke, biro. Jadi, saya patah itu patah berapa? Ojo nyatak kesuwen. Boleh ono perawan saja satu pasang. Ini itu.